padang bulan kekencaran nedengi purnama siti Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurud dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Atur kunjuk dumateng para pinesepuh, para pepunden ingkang satuhu sampun pampana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang dahat kawula bekteni para alim, para ulama, Romo Haji, Ibu Hajah, tuwin sedaya para santriwan santriwati ingkang satuhu dahat kawula taati dawuh saha fatwanipun para satriyan negari ingkang satuhu dados pandam-pandom ing kawula dasih ingkang kawula hormati sumrambah dhumateng para pelenggah, para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan saha seluhuring budi, kadang-kadang taruna, adik-adik ingkang kawula tresnani, murwakani atur kula monggo kula lan panjenengan sedaya manengku puja ngunjukaken puja puji syukur kunjuk ngarsanipun Gusti kang Maha Kuwaos inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala karana saking berkah rahmat taufik saha hidayahipun kula lan panjenengan sedaya kadalu menika tasih dipun keparengaken mangkepal manunggal kanthi rahayu wisdada boten manggih halangan setunggal menapa. Ugi mboten kesopen selawat saha salam kunjuk dhumateng junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu safangatipun benjang wonten ing yaumil akhir amin Allahumma amin. Keparenga kunjuk gembel kamardikan sami para pinggah para tamu mligi katur para tamu ingkang sampun kepareng ngrawuh dalemipun Bapak Sarnu Ibu Mini sak keluarga. Keparenga ngaturaken wilujeng rawuhipun sugeng rawuh sugeng lelenggahan mirunggan kanthi mardu gawe penggalih. Agunge panuwun ingkang tanpa pami ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih anggenipun nampi panjenengan sedaya wonten kirang saha langkungipun lawantu-wantu ingkang hamugati nyuwun gunge samudra pangasami kang tanpa pepindhan rawuh panjenengan kasuwun niti pangestu tuwun doa restu lan nggih karana panjenenganipun Bapak Sarnu Ibu Meni kalenggan menika netepi badarmanipun asepuh inggih pun mantu bubak piyambakipun kekalih ugi tasakuran kitanan pun wayahipun kanthi pandongak panjenengan mugi kanthi doa restu panjenengan anggenipun kagungan hajat panjenenganipun Pak Sarnu Bumini kalis ing rubida manggiha yuwana basuki
tinebene saking rubeta lan sambikala menapa kemawon rahayu wilujeng ngantos salami-laminipun. Mila menika para pilenggah para tamu dipun sketsakaken anggenipun lelenggahan mirunggan jejagongan wewungon suka murakabi sedaya pasugatan ingkang sampun kaaturaken wonten ngarsa menderan sami kanthi suka saha renahing penggalih. Dalu kalenggahan anggenipun margya panjenengan sedaya panjenenganipun Bapak Sarno saha Ibu kepareng nimbali kula sak prikanca saking paguyuban karawitan Arga Laras wijil saking Desa Kepel Kecamatan Kare Kadipaten Madiun ingkang supados nderekaken pargian kang ginelar nanggih suka parisuka. Nanging pangapunten ingkang kathah kula sak rombongan saking pangrawit ugi Ibu Waranggana mbok bilih wonten kirang langipun anggenipun minangkani pamendhet ingkang hamang ugati sumrambah dhumateng para pilgah para tamu keparenga kula minangka sulihipun nyuwun agunging samudra pangaksami kang tanpa pepindhan. Wisan malih para pilgah para tamu sketsakaken pinarak kanthi mardika penggalih sinambi lelenggahan kanthi mardika penggalih midha suka marakabi pasugatan ingkang kaaturaken wonten ngarsa panjenengan sami ugi sinambi midhangetaken lelagon gending-gending ingkang kaaturaken saking Arga Laras ngaten. Para pelenggah para tamu kasuwun ngestreni utawi nderekaken pargian menika ngantos paripurnaning pargian ingkang ginelar kalenggahan dalu menika. Ing pangangkah saking kula sak prikanca anggenipun caos pangripur sageta nuju prana penggalih sageta dados pangripur sawetawis kunjuk sagiyaning para pelengah para tamu sedayanipun kang dalu kalenggahan menika sampun kapareng ngrawuh dalemipun Bapak Sarno sak keluarga. Pisan malih matur gungi panuwun rawuh para pelengah para tamu sedaya pun sketsakaken anggenipun lelenggahan kanthi mardika ing kalih ing kalenggahan menika. Nuwun kawula nuwun. Dan nggih sobat kledeke kono lho karmune kethek madhep rene aku ya ora enak to ngono kuwi jenenge. Apa aku ki wis kaya berarti pangan aku gedang nggih. Waranggana cacah 3 nan nggih sing kiring piyambak menika wetan kiring piyambak nika mbokne Sarini. Mbokne Sarini saking Tiron.
Kecamatan Madiun, Kabupaten Madiun ngaten. Iki yo gak lali nek teko kene barang kene ya. Mbokne Sarini mijil saking Tiron. Lajeng ingkang sisih tengah menika Nduk Sinta. Mosok dadak diomong nih. Ki sangka dawa ngono. Alah. Lajeng pinggir kilen piyambak menika Mbak Lia. Daleme Morang Kecamatan Kare ngaten. Morang nggih. Ugi ngaturi kaweningan bilih pargian ingkang ginelar pun makarya sesarengan Sinoman Sekar Wilis RT 5 6 Dusun Buging Desa Budak ingkang menika siyaga ing Giyati sawiga ing Diri nderek sabiyantu anggenipun kagungan hajat njenenganipun Pak Sarno Bumini ugi karegengaken son horeg saiki kan anune saiki kan son horeg Rona Audio saking Giringan Kepel Kare Madiun ugi datan Katalumpen menika pun abadikan live streaming lumantar channel YouTube Pram Multimedia. Pram Multimedia menika pangarsanipun Mas Pramono piyambak. Apa sene Pram sapa kae? Ya Pramono. Pramestimu kuwi Pramono kae Pramesti ki wedok ngaten iki. Matur suwun sanget para pelenggah para tamu karena iki jame wis jam 8:30. Ku paling ya nek bengi-bengi ya padha ngantuk. Lah nggih ya ndang ngono ae. Mila menika mengke kula nek ngantek bengi-bengi engko ya kesel. Ya ngantuk maksudku ngono lho, baris ae. Lah iku jam 10 bar piye ayo. Nggih, kepareng menika mangke lelagon ingkang badhe kaaturaken kula saprikanca. Menika mangke kunjuk dumateng para pelenggah para tamu, para bini sepuh, para pepinden ingkang dalu menika sampun kepareng ngrawuhi dalemipun Bapak Sarno Ibu Mini sak keluarga. Mengke setunggal mboko setunggal para bini sepuh, para pepinden katuran dono swanten pisumbang swanten emasipun. Nek ora nyanyi ya ora masalah, sing penting cocok kowe. Ora nyanyi, apa tak aturin niki ora nyanyi ora apa-apa. Sing penting ya wis nggih, pun aturaken niki minangka penghormatan ingkang angka setunggal katur panjenenganipun ingkang mengku gati sing kagungan hajat panjenenganipun Pak Sarno ngaten. Mila sasana swasana kula aturaken sak cekapipun katur panjenenganipun ingkang mengku gati. Mereka nek ngrasani, oh Mariono kuwi mesti ngono kuwi nggo, ngono lho. Apal mesti apal. Monggo katur Pak Sarno katuran jengkar saking Palenggahan tumuju sasana suka parisuka nggih. Pisang sesajining karya manim-manim. Monggo Pak Sarno, Bu Sarno. Patut lamun Raden Sing sayo sing rukun pisang sesajining karya
pamring yuang suksma niki Pak Sarno Bu Sarno sing kagem seniman sing putri seniwati pancen ya ngono ombape wong tanah Jawi janji sabar waton raga susu sawae jembar-jembar parine lemu-lemu sinom parijoto nganggo pos jan mau enak era Sara soleh kumandang sarane senang lali kagulane aja lali agawane padha ditindakake Panembahan seno kudu eling sing maparing pati amar malam minggu kutha Solo pancen rame ora butuh kae-kae butuh nyambut gawe gawe kupat sanure wis tuwa menawi kula lapat nyuwun pangapura sik mandek anu sindene sik Pak anu sik pasang story update status argo laras coy ngono lho Wira argo laras coy ngono Pinepsu tapa tulat-tulit kepenak unine aku dhisik rangantene digawe becik ora netane ngono ning jangono Nanapi ing siyang ratri kowe tawa pengen makmur demakarya mumpung isih dawa mergo nek wis tuwa kuwi enek penyakite wong tuwa kuwi mek loro jare kula krungu dingi nomor siji budek nomor loro lali wala sing muda-muda ki ya ndang nyambut gawe ngono nek wis tuwek kok ora nyambut gawe ora masalah tak enem bakmu ya
apa pabrik sing padha prihatin jang ngesuk jang mepet-mepet nak tias sing gurimu kuwi anakmu tolek kok mirip ngono. Eneng sing weane aku. Ki lho mburiku ki jarene anakku to. Jar apa mirip to? Kuwi lho karo mburiku. Alah ora no, Mas. Oh, gak no. Ora. Lah kuwi lho bagus cah kuwi. Lah aku ora bagus rumangsamu. Gak. Lah aku nom-nom aku kena Ya nom kae. oh nom kono to. Heeh, nom kae to. Kae bagus nek sampean. Aku biyen nom-nom aku luwih bagus karo dhek iki rumangsamu kok. Masa? Metu samono kuwi karek turahan to asline ya asline bakune kan ya aku. Wong kuwi nek diaji pengengkelan. Wis to, angel. Berarti kan urung tuwek begogong lali urung cek ngengkel ki. Lah ngono ta yo masane kok. Lah nek wis lali terus anu kuwi wis wong tuwek nggih. Mekaten paripurna lelagon utawi gending sinom parijata saking panjenenganipun ingkang hamengku gati nggih. Mugi dados suka rendahing penggalih salajengipun ugi tasih minangkani pamurus saking ingkang hamengku gati ingkang panas nggih. Salajengipun sesideman. Sing WA aku ki anu Sumi. Wong nang Tiongkok kono lho kok. Sing ning mburi iki kepo anakmu kok mirip. Ya bagus aku ngono lho. Ya sesideman nggih. Wiwitane derek sang pekek priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung yon selendang kang saking wukir swara kurang permana ning wasesha ngungrum anggungrum marang bendara tiah soles tiah pijer ngincangake alis terus
tulus tresno sesideman. Becik patenono timbang perpisahan latya kang selestia tak rewangi samudana marang keluarga garwa lan peputra liwat kincanging halismu kawasang glendang rasaning atiku nadyan wasling serius aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katugan rimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan memprong rupa ngarep urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke omah saisine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan becik patenana bang perpisahan latya kang selestia tak wangi samudana karvolan peputra so liwat kincang ing alisku kaduk kang landang serius aku isih mampu ngladeni
sekolahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukungan ripo jiwa ragaku kakurung kehormatan mamprong rupa ngarepin urip ana kota gedhe masak isine apa wae nadyan sesideman mesti tak wujud Lan nggih sampun kaaturaken nuhuni dawuh pamundhut saking panjenenganipun ingkang hamengku gati lan nggih panjenenganipun Pak Sarnu, Bu Sarnu. Angka sepisan wau wonten sinom parijata lajeng ingkang angka kalih wonten sesideman. Mugi antusaken suka jroning nala mliginipun ingkang ngersakaken tumanduk dumateng para belenggah para tamu ingkang sampun kepareng rawuh ngaten. Gilir gumantos karana para pinisepuh ugi para pepunden sampun kepareng rawuh titikan lenggahan menika keparenga kunjuk dumateng para pangarsaning negari pangemban tuwin pangembating desa ingkang sampun kepareng rawuh lan nggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bodak, panjenenganipun Bapak Dangkung. Kepareng kasuwun namberkahi keparenga tindak sasana suka parisuka. Kantur panjenenganipun Mbah Lurah sasana suka parisuka kalaturaken sakcekapipun. Sirat pasewakan jero nayaka pasewakan lila-lila wis kapusos manganti sira nggih matur suwun Pak Mariono mau ki jane dik ngisore ya wis lho mosok kon majune lha kula lagi barking ya wis ki aku nggih sugeng panggih malih. Nggih, sugeng panggihan malih. Nuwun sewu niki gendhinge kula tujakaken dumateng sedaya mawon terutama warga dusun Bodak khususé nggih. Umume wong sak Medion. Nggih. Niki lagu wajib dhisik wong awake dhewe wong Medion. Nggih. Ngoten nggih. Engko nek gak dinyanyekne sesuai ilang. Ilang nggih. Kaya lagu Kare nika gak dinyanyekne sesuai kan ilang. Ilang. Nggih. Pemane nek gak ana sinuku. Lah. Sinanggap gak enek.
Tetane teko kono Nggih, nah. niki nggih namung bot-bote melok nguri-nguri budaya Jawa. Nggih, Mbah Lurah ngaten Nggih. nggih. Duite ben mubeng. Nggih. Madiun maju bangun ya. Dibantu lho, Mbak, kok lali lho. Masyarakat Madiun maju ambangun presukses program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun gayo adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. Masyarakat Madiun maju ambangun presukses program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun gayo adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. Masyarakat Madiun maju ambangun presukses program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun gayo adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. Pripun? Nggih. Lagu wajib menawi diaturi mesti Mbak Madiun maju bangun. Dele. Monggo Mbak dibantu Mbak.
ati-ati dalane iku alus tur montore bagus model anyar kepenak nggo ngebuta banter nganggo emot bisa dadi apes korban tengan dalan alon-alon watone kelakon gremet-gremet butuhe tansah slamet aja ngebut alon wae maneman keluargane alon wae ati-ati dalane iku alus tur montore bagus model anyar kepenak ngebuta banter nganggo emot bisa dadi apes korban tengan dalan alon-alon watone kelakon gremet-gremet butuhe tansah slamet alon wae alon wae maneman keluargane jas tenan nggih matur suwun Pak Mariono iki jan Mbah Lurah iki jan nyoto nguri-nguri budaya niki ya Bu ya umpama sesarengan Mbok De Sarini umpama aku rawati dosa lara tawales lara kaya tatu sing ning jero dada nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe dosa aku lila karo wong liya nanging atiku wis kadung tresna kowe milih tresna liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng-bareng dilakoni eling mbok ya kudu eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane kowe saiki ninggalke aku do Gusti kuatno atimu umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra
mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe ning kono nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kudu eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku duh Gusti kuatno atiku yo tari niki tuwek-tuwek gelo yo ngendi nggon goleki bota-bote mung pengen ketemu najan ato teparani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teka ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal ngondeli iki ya cek argo laras kae aja ngono tadi. Ya alhamdulillah di Argo Laras. Di Argo Laras suka kaya tahun wingi ya iki tapi Argo Laras. Ya beda ya beda tahun ya beda. Beda dina ngono beda. Dek iki karo kingke ngono ora padha kok. Ora padha. Ora kaya kumis legi cemah paing ya. Kumis legi cemah paing dina apa jan aku gumun kuwi ya kok. Kaya ngene lelakonku biyen napa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake kowe gelo ati selawase asik ngendi nggon goleki bote-bote mung pengen ketemu ngajan ato tabarane
mung nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe tekan lagi aku kaya sinendal atiku lutu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake kowe gelo ati selawase matur suwun Ki Pak Desair bumbung ngadeg sampean rasa engko giliranmu pisan ngono lho ben bolak-balik rono rene giliran sampean ngono lho sirku tanteni karo lungguh ngono ya engko tantuk nah ora apa-apa saiki nyanyi pisan ngono lho apa yang nyanyi ini lambo apa jare niki giliranipun Pak Sair Pak Desair saking Bolo ninggal katresnan mawon ninggal katresnan ya nah ya Samboyo nangis sajroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya ing wengi jaranan jarane jaran teci jaranan jaranan sing numpak dorope taun nana windanana tak enteni neng pucuke tresna balung klapa bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawalingku uga manani mas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti sabalimu Mas Budut
Wangsul Mas Udut. Ae. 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 Le. Nangis sajroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku putus sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doing wengi Krawetan, krawetan, krawetan arga laras. Krawetan, krawetan, krawetan arga laras. Taun nana wintan nana enteni neng pucuke tresna balung nangka bebasane mong katon siramu wae menggeh-menggeh lek nos Lemulakno ngempos. Iya, ngimposi. menggeh-menggeh. Ojo lali bawalengku uga manani mas janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni nganti sabalimu Ya. matur suwun lek no Matur nuwun Pak D Sair saking Bolos. Sepisan menika wau